Ya janji nyata beli saya. Ya ngono. Heeh. Alah, mbok ngono ngomong ket mau lah Kim lah. Prewe sih. Enggene nyong sing di omah kok kon ndeleng wong dolanan HP ket mau. Nyong ki ngantuk banget kok ngenteni sira pamit. Ji nyong beli nyong turu terus. Kok ngono ya ngomong ket mau ngono lho. Lah sira kudune kan ngomong nek misal ngantuk ke ngomong. Kudune ngomong. Kok nyong kan iso terus beli. Iso terus beli. Sira kan ngerti nyong wong ora kepenakan. Masa iya nyong ngomong, "Kim lah beli ngana nyong arep turu." Sira engko lara silite dereni nyong uyak. Dening silite. Ya nek wong-wong atine. Maksudnya kuwe ngono lho. Wong ya wong dolen ora ana ngerti-ngertine blas. Oh iya ya wong ngesain dia sing di omah arep turu arep ngapa nyong geru. Tak belilah. Nyong janjeten nganti matane ngene lah. Ngenteni sira pamit. Ora sira jene nek didoleni ana oleh apa ora sih? Ora, nek sira sing dolen ora. Nyong wis ngerti wis mambure sira dolen. Wis nyong wis feeling ya bocah tekan tengah wengi nek ya. Wis ngentek-ngenteke kopi, udut, sing ngecas serol. Sira karo nyong kaya ngono banget sih. Men. Didoleni ana sengit banget sih mesti. Oh, sengit rem nyong asli. Ah, beli. Ya nguyak aneh. Ya wis nguyak nek iya. Ora sih wong sira mau wis pamit kok nguyak. Bocah didoleni malah ngamuk-ngamuk. Ten, men. Sengit sira re. Wis rana beli nyarep turu. Ya wis lah nyong beli lah. Nyong beli ya. Anak ya stok wis pamit ngene. Wis. Sira sengit banget sih. Nyong beli.